Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Diutang Madiun Ngawi. Saiki walang kekek. Oh, tadi ini dilanjut walang kekek dhisik. Lah Madiun Ngawi kan piye? Ya mari ngono kok. Oh, mari ngono. Iku nek kene. Heeh. Monggo le walang kekek versi Jaipong bebek iki ngeli-ngeli ini ya. Sik jari tak ngombe dhisik. Oh lho. Walang kekek Jaipongan gek dijogeti karo Mas Agus. Oh, kok Mas Agus piye to? Mbak Agustina. Asik. Jagas. Siap. Sesarengan Satrio Budoyo campur sari nih Pandi Adicorone Neng Tati Cak Joyo. Dalu punika memang luar biasa di dalam Popotiono, lain daripada yang lain. Hati-hati dong.